Monggo. Pak Diharno mengkini ini bakso monggo. Semono janji prasetyaning ati laiki sugeng bangsa kumandang ning netra arinasa karoso arasan ning triya beda karo padatan ya Dik. Lah iya to Mas. Pak Saros iki apa sangke oke leh becek kok ibu-ibu wong sithik iki lho ya. Sae kesusu ngono. Oh ngeten to. Ya kalang. Weh, meneh gak panjenengane. Wah lah. Ampun age-age lho Mbah Saroso, mengke nyuwun berkahipun rumiyin. Mriki riyen lho Mbah. Sik kesane dahar to. Ya. Nalikani ora eng dalu. Atiku alam laman siro wong ayu nganti mati ora bakal lali lakai lintang moga-moga rautan ya Dok. Amin Mas. Bujur kaya wingi. Aku seneng nek udan Mas. Adem lho. Di bojo ya. Kaya kene. Setianing hati mansa kumandel neng netra rinasa
rasa rasaning triya. Pak Sanusi sembah dulu.